Klerilir tandure Goblok ya. Seta. Lah piye kita? Sing Menang. galak men Mas Dok Sampeyan ancen garangan cok ki rada galak anggere wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan Iku kono piye? Cemburu. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku guru blisik-blisik. ya ta, tak Padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki apa? jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya berkah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono kuwi ora kena. Ya jaban koyo ngomong. Iki jenenge combe to Sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar Aku wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas. Mas sabar. Aku wae ora wani. sabar. Mas sabar. Bocoran Dok. Mas, Bocoran Dok. Pak Bupati. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, encing. Mangano. Encing ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok Eh, ngomong anu kurang ajar. Iki yo Sabar Mas. Beh. Beh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah engko renek ajine. Kok iso renek sini Lah piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Jojoh keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacili ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kek ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapan- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Wih, Akbar saya pas diabetes. saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku
kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Ah. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen kita dhuwur. Nggih no. Ya. Kerja sama. Masuk, masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Coh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kuwi ora prosnaleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosnaleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodong. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijak kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora ngempet. hatimu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalebu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kopong ta rasane. Maune gak ngene. Wong apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada, Lazada. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Niki Niken ya ampun Niken kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kok kayak babi. Kamu tahu nggak kayak babi pink? Eh. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Bang? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yang tekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki Apakah datake? ada permintaan Belum ada, Kang Mas Ken. Raden, Belum ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek Oh, bojomu? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya karek aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa. Rene berat ah. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Dalem. Yang Ya. dalam sayang. rungokno, Met, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi Ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah iya Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas kalau bocah. Anu Mbak, anu. Masa toh, masa acting. aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau dipiye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, cium Alah kono gitu. dhewe ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Ya wis suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sengkulu. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghancurkan apa Dik Niken? Menghancurkan. Menghaturkan.
menghancurkan. Memang cinta itu Apa ya? Oh bebas nek jenengan Bebas. nyanyi, wow wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoknya. Nggih. Oke, kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Nah, menika. Kang Ajeng nyun sewu. Ngersake napa, Bapak? Suara terbanyak. monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Wis ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oke cak sotek iki anu kafe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru ya? Oke. Iya. Bareng bersama Asta Beratanya Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodok. Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia so. Niken Salindri. Mojo temanten kakalih. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal Nah, iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistiawarni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kadosta carang ingkang Ngenyek. Oh, padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Dan apa? Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. gak enek musik to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. iya. Indo. Mas. Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu Nung ning nung ning. Wah, iki. ya. Oh jadi peri. Anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok Idak ndok kok ketelek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lagi. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan mbak kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Periase anu Sintan Jenking ya. Wedding. Mbak Niken kok kene Sita Mas wedding. Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. kono. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sopo Anu cekar ki kaki utawa rokokan. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Iya. menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyune ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Gua ndak kalah karo wong wedok. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ini gemplang apa Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Walek sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng ya. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri. Syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung idak kok iso dijiki iki. Sasampunipun anglampahi pidaan Heeh. tigan. Anu ndoke idake nduk. Lho weh, Idake. ndoke didaki piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Wes, Kak. Kok ngaleh? Lah dereng tidak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Heeh. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak rasa mbok tukono kasur nglegar Temanten turun. Kamu gak mau jadi Sarimbi. mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, Teman- mudah cetokan ora. Tok men dadi akbar. Iya, iya. Iya. Muga-muga seterusnya ya. Iya. Iya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene dok mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados damtrek. Gak petuk, gak petuk. Gak petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok.
Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski kuwi. Temanten kakung saha putri menika riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le Mas kan suami istri hormat rek selesai tegak rek temanten putri dan putra hadap ke depan gerak. Mana matamu? Matamu dewe. Sing kaya Mas Gibran mana? Ini mataku. ini mataku Mana matamu? ini mataku Satu-satu. Ini matanya mana? ini mataku Kok kayak sentolop toh? mataku Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC ayo gragas. Lah aku anggeku ora bendino. iki lho sapan malam pertamane kok Alhamdulillah. Sak menika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah diutang piro aku. wonge sing nyaro Jek gawa ning nggonku Mangan. tak mentik mangan siang Baik saudaraku semua yang sudah hadir. dah Malam yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah Anda salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis? kowe iki MC mah cengengesan Kowe ganggu MC itu. ora ganggu piye wong kowe iki lho malah kleru kok guyu ki oleh Mas ning aja dawa-dawa sithik wae sementing kata-katane pas Oke. aja dawa-dawa sithik Oke, malam yang sangat luar biasa saudaraku. Tak panggilin salah satu artis Indonesia. Ada siapa dia? Artis cowok kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Aduh kaget aku. Kowe bianter biasanya ra ngono. ancene aku maksimal dina iki gara-gara nek wong loro ki aku maksimal dina iki Siarno dhewe, metu-metu dhewe. ya aja ngono Lah kowe ora tau tumanto artis metu dhewe siarno dhewe. kuwi jenenge artis ra kajen ya kuwi Wis kok nekat. Artis kok kropel. ya ora ya kuwe to men kok Lah iya, mantuk lah aku. aja kok Ora wong urung bayarane. iki kok malah mbok cetakno nyapa Ancen yo urung. aja jujur nemen-nemen aja dawa-dawa aja sithik-sithik sedengan Mas Oke, baik saudara semuanya. Anu mike apa? Mike salah. Cek. niki mike kleru Mas Kleru. Oke. Saudaraku. Kleru. anu nyuwun sewu ketinggalan niki MC sing nate kesantet niku lho tak tapuk tenan mik penak Ya, ya, kok iso ngono, suaramu mbok cilik-cilikno Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Cak Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. sik tau lah kok blunus nek popone Lah to Mas lah piye to pesenmu Lah piye? ya kayak musik sithik-sithik mah modit men sampean Oh, kendang. kendang Oke, kok kono. Cak Dodo Yuk, kita sambut. Ada Cak Dodo untuk Anda. Duten, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek. Kendangnya nyemoni. Ketek. Lho, karo mlili, karo mlili. men ngece wong Mas Ngelokne ketek karo mlili ya. bintang tamu kok bondo ketek genduten sing genah to Mas Langke to, napa pantes to ngene iki kethek? Ya. Lah apa? Lah apa? Kingkong no. Kethek amene gak ngentekno wit. kingkong ngebleki kowe kuwi Nesu. Ora Kire nesu lelaki penghibur. Gak lenes. Gak aku laki-laki apakah penghibur bisa Niken guyu. neng guyu ketok Mbak maneh. Niken luar biasa. matane Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. lagi ngerti tepung kanji lagi kenal ayo Ayo Mas, yuk kita sambut. Iki lho wonge. Ayo, tak genduten tak gendut come on. tangannya Mas Yuk, aku bocah. wis rungono Oh, gak. satu lagu buat Anda dari Timur Tengah Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. wong gajah iki kulite kandel mosok sok gatelen ya apa ana to sok Ngono nek nesu. lha kowe yo ngono kok sok Ngono ki menghibur biasa. aja ngono Lho.
Nyandak kantor kecamatan. Ayo. Kudu tak rames saya rasane kok iso. Wedok Lewat. Ayo Mas. Dung dung tak dung dung dung. Ayo. Hek. Aku melok to sak Dik. Ayo aja ganggu. Oh, melok sak Dik. Wala al inta wa inta. Apa ya? Wala al inta wa anta. Alah, piye? Lekinta. Wala al inta Kurane lho Mas wa ya. inta. Ora sepurane. Lekinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. keliru gowo dagelan kita ya. Masalah Wis Bojonegoro ning teko FYP. nganjuk ado-ado kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Natap tenan mu ngawur. Natap tenan ya. Aku dino ki maksimal kok. Maksimal Ya, ning Mas. sana. Urane wong loro ki maksimal. Ora. Lah kowe apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil wis. musik. Yo. Kayak mau. Nah iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginta. Walakinna ginna dinta laginna. Apa tuh? Penak tenan aja. Kowe ki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing Rindu siapa? Rindu bojone uang. Hehe ha ha. Aku iso nek kuwi. wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Hehe ha ha. Oke. Aku kiku barang ini lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. Lah ya kaya Bener maksimal terus. Aku tenan kok ngerti sampean karo alah ya Allah eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Iki ngece wong Mas. Ora Kan ngece. ngelone Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye Mas? Lho nek wong normal niku Heeh. kepala, Kepala. Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune renek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawang tenanan Mas. Lah iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara ki opo kok ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu. gulu diceluk penak celun. Met to met. Dalem. Tuh, ya aku ya padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake kadut dodok. Iso kowe muter ya. Dok. Dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Wis kuwi omonganmu lho. sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Boyo iki enek bintang tamune. Pripun, Dik? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Kono. Mulane boyo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Nggih. Yono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Wedo, Met. wedo. Aku ora ngerti nikan iso kinyis, kimplah. Kayak butuh gule. Implah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho tekan. Ayo disambut. Yo tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri, cow. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono mana Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salendri.
bojo. Artine Bejane sok yen duwe bojo. pantun nek. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho nek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku duk. bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah, jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak men Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok kira nduk galak ngger wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan, Iku kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku gur bisik-bisik. ya ta, tak padha ono. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki apa? jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki terek tanduk rese terek. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya berkah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jaban koyo ngomong. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan Apa iki sak nyatane tresnaku ya among kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur ora Aku wae ora wani. Mas sabar wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Sabar. Mas sabar. Bocah lono, Dok. Mas, Bocah lono, Dok. Pak Bupati. Piye to? Gak kena diatet-atet. Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan. Ojo terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, enting. Mangano. Enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya? Tujuanku siji. Iya. Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok ngomong anu kurang ajar. Iki yo sabar Mas. Beh. Beh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah kok ora nek ajine. Kok iso rene asine Lah ya? piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar Mas. Jojok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Ora wanine karo cacili ya. Kok Ya. kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Dah rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes bening ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Anggapan- Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Wih, Akbar saya pas diabetes. saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen kita dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri.
tresno kok uri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kuwi ora persneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok persneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodok. Wong sak pira, Mas? Sak meter. Di sawang dijal kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susastra ning batenku. Wong bakal Krungu. santap Wong bagus ora ngempet. narasatimu Ya nek sinden apa dipangan tekek. tresnaku tulus rening kalebu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kompong to rasane. Maune gak ngene. Wong apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada, Lazada. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. jaran kok kaya babi Lho. Iki nikan ya ampun nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. kok kaya babi kamu tahu nggak kayak babi pink Kamu tahu pakai enggak? iya Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Babi? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi Babi. Ora apa-apa penting selamat. tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yo entekno ki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, ngerti kok. Napa niki kok apakah ada datoke? permintaan Belum ada, kang Mas Ken. Raden Belum ada. Mas Akbar Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kene. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Api. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya kare aku to. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah, emang kalau yang bagus apa Apa yo yang ngono kuwi. terus Jawaban dalem. Yang Ya. dalam sayang rungokno, Mek, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi Ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk dia bres, mau Mas. dicium pipiku Bres Mas lho bocah. Anu Mbak, anu. Masuk masa toh masa acting. aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama didi ngene. Apa? Cengking kowe Mas. Sampe mau dipiye, Dik? dicium-cium gini Gini. heeh, cium Alah kono gitu. dhewe yo ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghancurkan apa Dik Niken? menghancurkan Menghancurkan. Memang cinta itu apa ya Ah bebas nek jenengan Bebas. nyanyi. Wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sanget pokoke. Nggih. oke kalau gitu Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. lamunan Nah, menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak?
suara terbanyak. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi gitu kok judi gitu. Ngawur. Aku mbayangno Monggo, Niken Mas. Salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Nges lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oke cak sotek iki anu kawe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru iki? Oke. Iya. Bareng bersama Asta Beratanya